Bismillahirrahmanirrahim. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yaquluna iku padha ngucap sapa alladzina wa ka'annallah kawak sapa ingsun krana sak temene Allah. Wae bimakna ajabu kawak sapa ingsun, kane bimakna lam krana kawak sapa ingsun krana sak temene Allah. Iku ya besutu iku beber sapa Allah, ayu wasi'u tegese jembaraken sapa Allah rizqa ing rizki liman marang wong yasha'u kang kersa sapa Allah min ibadihi sangka pira-pira kawulane Allah. Wa yaqdiru lan ngrupekaken sapa Allah, ayyadiku tegese ngrupekaken sapa Allah alaman ing atase wong yasha'u kang kersa sapa Allah. Allah yang melapangkan dan menyempitkan rezeki, nanging Allah menyamalkan hal tersebut supaya hambanya mau berusaha sekuat tenaga. Keranten sing diganjar duduk sugiye, tapi yang diganjar amal untuk mencapai mardhatillah dan menggunakan sebuah kekayaan bila dia ditakdirkan kaya. Kalau dia sudah usaha tapi Allah mentakdirkan belum sukses, belum kaya, dia sudah diganjar oleh usahanya. Maka Allah tidak pernah mengganjar kekayaan karena kekayaan milik Allah, tapi bagaimana menggunakan kekayaan itu yang diganjar oleh Allah. Bagaimana memperoleh dan menggunakan kekayaan itu yang diganjar oleh Allah. Allah tidak pernah mengganjar orang kaya gara-gara kekayaannya tanpa amal. Allah juga tidak akan menyiksa orang yang miskin gara-gara dia miskin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaqdir lan ngrupekaken sapa Allah man ing wong wae utawi wae iku ismu fi'lin, isim fi'il, isim tapi bermakna fi'il, bimakna ajabu kelawan ge makna lafal ajabu gawok sapa ingsun, ai ana tegese ingsun. Wal kafu utawi kafe iku bimakna lami, iku kelawan ge makna lam taklil krono. Laula amannallahu alaina, lamun ora ono utawi yen to paring kenugrahan sapa Allahu Allah alaina ing atase kita, la khosafa yakti ngeblesaken sapa Allah, yakti ngeblesaken sapa Allah, mongko yakti ngeblesaken sapa Allah bina kelawan kita. Lafal khosafa bil bina'i kelawan den mabni'aken lil fa'ili katu fa'il wal maf'uli lan maf'ul, wonten qiraah la khosafa, wonten qiraah la khusifa. Nek mabni maf'ul ya la khusifa. Wa ka'annahu kawa sak temene kelakuan la yuflihu iku ora bejo sapa al kafiruna pira-pira wong kang kafir li nikmatillah marang nikmate Allah. Contone ka koruna koyok korun, orang yang kafir ingkar terhadap nikmat Allah
itu tidak akan bahagia sekaya apapun seperti Qarun. Walaupun dia kaya, dia akan tersiksa karena dia kufrunun ni'mah, kufur nikmat. Tilkad daru utai mengkono-mengkono umah al-akhiratu kang akhir. Nopo umah rumah yang akhir al-jannatu tegese swarga iku naj'aluhan dadi akan sapa ingsun ha ing darul akhirah lilladzina marang wong akeh la yuriduna kang ora ngarepaken sapa alladzina uluwan ing kumaluhur fil ardi ing dalam bumi oleh kumaluhur merasa luhur bil bagyi kelawan lacut kelawan zalim wala fasadan dan ora ing kerusakan bi amalil ma'asi kelawan ngamalaken pira-pira maksiat wal akibatu utawi pungkasan akhiran al mahmudatu kang den puji iku lil muttaqina tetep kaduwe pira-pira kang takwa atau pira-pira wong kang ngrekso ittaqwa wal muttaqina pira takwa atau ngrekso wedi ngrekso monggo kawi takwan maknane wedi to ngrekso lil muttaqina kaduwe pira-pira wong kang takwa utawa wedi to ngrekso wedi iqaballahi ing siksane Allah. Dadi niku maf'ul muttaqin oleh ngrekso bi amali taati kelawan ngamalaken pira-pira ketaatan man utai sapane sing kuja alamun nekani sapa siman bil hasanati kelawan kebagusan falahu mongko iku kaduwe man khairun utai perkara kang luwih bagus min atini bang al hasanah isine khair sawabun tegese ganjaran bisa babia sebab hasanah wa utawi sawab iku asyru amsaliha 10 pira-pira pepadane hasanah karena minimal manja bil hasani falu asyru amsaliha maka karena orang yang mendatangkan kebagusan minimal dibalas 10 maka bagi mereka yang mendatangkan kebagusan niku ada sesuatu yang lebih bagus karena 10 lebih besar daripada 1. Wa man tasapane siwang kuja aku lamun teko sapa siman bisa nekani sapa siman bisa yati kelawan keoloan fala yujza mongko ora den bales sapa alladzina wong akeh ngamilu kang nglakoni sapa alladzina as-sayyiati ing pira-pira keoloan illa napa niku jaza ama kejaba napa niku bismillahirrahmanirrahim napa niku bahwa enggal jaba kelawan napa illa jaza ama kejaba balesane barang kanu kang ana sapa si alladzina amilus sayyiat iku ya'maluna iku nglakoni sapa si alladzina ing ma ai mislahu tegese kesa ing sepadane ma innal ladzi sa'tamane zat faradaka nurunaken sapa alladzi alaika ing atase sira kena merdoaken krana nurunaken maknane nggih nurunaken tapi dibahasakan faradha karena diturunkan itu menjadi sebuah ketetapan alaika ing atase sira Muhammad al-Qur'ana ing Qur'an ai anzalu tegese nurunaken sapa alladzi hu ing Qur'an laradduka iku yekti balekaken sira ila ma'adin maranggon bali ila ma'adin marang panggonan bali ai ila Makkah tegese marang Makkah wa kana lan ana sapa jeneng Nabi iku qadis taqoha teman-teman bronto rindu sapa Kanjeng Nabi ha ing Makkah kul ngucap sapa Rabbi ngucap sapa sira
Rabbi utai pangeran ingsun iku a'lamu man iku luweh ngudanol iku a'lamu iku luweh ngudanani man ing wong wa a'lamu iku ngudanani man ing wong ja'a kang teka sapa siman bil huda kelawan pituduh wa man lan wong huwa kang utawi man iku fi dhalalin ing dalam sasar mubin kang pertelo jazala temurun apa lafal qurrabi a'laman jabil huda nazala temurun apa qurrabi a'laman jabil huda jawaban karena jawabi liqauli kufari Makkah marang ucapane pira-pira kufar Mekah lahu marang Kanjeng Nabi ngucape napa innaka satamene sira Muhammad iku fi dalalin iku tetep ing dalam sasar ai fahwal ja'i bil huda ai fawa mongko utawi jeung Nabi Muhammad iku al ja'i wong kang teka bil huda ing dal kelawan pituduh wahum utawi kufar Mekah iku fi dalalin dam kesasaran wa a'lamu utai lafal a'lamu iku bimakna alimin iku kelawan gawe makna alimin nek ngoten sampean rubah mawon nek jeneng keterangan kul ngucap sapa sira Rabbi utai pangeran ingsun iku a'lamu iku menapa ngudaneni ngoten tok mboten saluwe iku a'lamu ngudaneni man ing wong ja'a kang teka sapa siman bil huda kelawan pituduh nek panci a'lamu tembe iki ditafsiri bimakna alimin alian lamun ngudaneni napa niku bimakna alimin wa malan ono wa makuntalan ora ono sapa sira wa makuntalan ora ono sapa sira iku tarju iku arep-arep sapa sira ayul ko ing to den tibaaken ilaika marang sira Muhammad apa alkitabu kitab Al-Qur'an tegese Qur'an illa rahmatan mir rabbik ay lakin ulkiya tetapi ini dan tiba akan apa Quran ilaika marang siro illa bimakna lakin tetapi dan tiba akan kecuali karena rahmat ilahi ulkiya rahmatan korona niku rahmatan korona dadi rahmat min rabbika sangka pangeran siro rahmatan korona dadi rahmat min rabbika sangka pangeran siro fala takunanna mangko aja ana temen sapa sira fala takunanna mangko aja ana temen sapa sira iku dhahiron iku nulungi ai mu'inan tegese nulungi lil kafirina marang pira-pira wong kafir ala dinihim ing atase agamane kafirin alladzi rupane din da'auka kang ngajak sapa si kafirin ka ing sira ilahi marang dinihim wal hasil Kanjeng Nabi Muhammad tidak bisa mendatangkan Al-Quran kecuali Al-Quran menika hanya karena rahmat saking Allah, maka sampai kemudian krono wis iku oleh rahmat sangka Allah, jangan sampai kemudian rahmat Allah itu dipun digawe nulungi wong-wong sing maksiat dateng Allah, termasuk tiyang kafir. Fala takunanna zahirul lil kafirin wala yasuddunaka malan aja ngalang-alangi temen sapa kafirin ka ing sira. Asluhu utaila fal asal lafal wala yasuddunaka iku yasuddunannaka iku lafal yasuddunannaka khudifat dan buang apa nun rafi apa nun rafa lil jazimi krono ambil kang jazamaken lil awan apa nikan wal wa apa niku bismillahirrahmanirrahim wa wawul fa apa niku bismillahirrahmanirrahim wa wawul fa'ili lan wawu fa'il wa wawul napa niku atau wal wa tak sampean wa wawul fa'ili napa wal wawu al fa'il wawune wonten alih wal wawu lan wawu al fa'ilu kang dadi fa'il lil tiqaiha krana tetemune si wawu fa'il ma'an nunis sakinati sartani nun as-sakinati kang mati
an ayati tadi dibuak napa niku nun rofa setelah itu dibuak wawune krana tetemu kalih nun kang mati an pun di nun mati nun dua taukid itu yang kalau ditulis mesti yang pertama mati. Bismillahirrahmanirrahim. Perkara distasdid niku berarti sing pertama napa mati. Wala yasun napa niku bismillahirrahmanirrahim. An ayatillahi sangka pira-pira ayate Allah. Ba'da id unzilat ing dalam sausit isten turunaken apa ayat ilaika marang sira ay la tarji ilaihim fi dzalika. Bismillahirrahmanirrahim. La tarji ojo bali sapa sira ilaihim marang napa niku bismillahirrahmanirrahim. Wala tarji ora ojo bali sapa sira ilaihim marang kafirin bismillahirrahmanirrahim. Fi dzalika in dalam mengkono niku ya suddun naka saddun niku ya suddun naka maknane nyegah. Bidzalika in dalam mengkono ya suddun naka wa saddun ngoten suddun wa dalam kono nyegah utawa saddun wa da'ulan ngajak sapa sira annasa ing menungso ngajak ila rabbika marang pangeran sira ya napa sih kajenge jangan sampai tiang-tiang kafir menika ngalang-alang injing Nabi Muhammad sangka ayate Allah sausitin turunaken dhateng Kanjeng Nabi. Maknanya ndak usah ngereken terhadap mereka, ndak perlu kembali kepada mereka di dalam hal-hal mereka menghalangi. Orang lain pasti akan menghalangi kita. Kita tidak perlu disibukkan dengan sikap orang lain, tapi kita terus mukbilan fi sya'nina. Terus menghadap, terus bergerak pada tugas dan kewajiban kita. Bismillahirrahmanirrahim. Wada'un nasa ila rabbika la marang pangeran sira bitauhidihi kelawan nyuwiji akan rabbika wa ibadati lan ngibadah utawa nyembah dhateng rabbika wala takunanna lan aja ana temen sapa sira iku minal musyrikin setengah saking pira-pira wong musyrik bimi'anatihim kelawan nulungi al musyrikin walam yu'astiran orang ngelabeti apa al jazimu apa perkara kang jazim kan rupane la orang ngelabeti tidak mempengaruhi fil fi'li ing dalem fi'il pancet lakunanna walaupun ana lam apa libinahi krana mabnine fi'il. Wala tad'u lan aja nyembah sapa sira atau la ta'bud tegese aja nyembah sapa sira ma'allahi sartane Allah aja nyembah ilahan ing pangeran akhara kang weneh la ilaha ora ana pangeran iku mujud illa huwa kejaba Allah kullu syai'in utai saben-saben suwiji kullu syanda saben-saben suci iku halikun iku rusak illa wajhu kejaba napa niku kejaba zati Allah illa wajhu kejaba zati Allah napa niku napa illa iya kejaba Allah illa iya kejaba Allah lahu iku kaduwe Allah al hukmu utawi hukum al qada tegese putusan atau hukum atau qada iku putusan an-nafidu kang langsung kang berlaku an-nafidu kang langsung wa ilaihi kang lur nggih an-nafidu kang langsung wa ilaihi an-nafid itu ya terlaksana dilaksanakan mulai tangfidiyah itu pelaksana nggih zal nggih kabeh zat nggih tangfidiyah tangfidiyah itu tulisannya nafadza yunafizu duduk zo tangfidiyah pelaksanaan nafid berarti yang dilaksanakan hukum yang terlaksanakan niku an-nafid. Bismillahirrahmanirrahim wa ilaihi lan marang Allah turja'una ten balekaken sapa sira kabeh wa ilaihi lan marang Allah turja'una ten balekaken sapa sira kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Ankabuti utawi iki surat Ankabut makkiyatun iku makkiyah wa ya utai suratul Ankabut
iku tis'un iku songo wa tisituna lan swidak wasituna lan swidak apane ayatan ayate Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Mim Allahu tawi Allah iku alamu nguteneni bimuradihi kelawan kang den kersakaken Allah bidzalika kelawan mengkono-mengkono Alif Lam Mim ahasiba ana ta nyono sapa annasu menungso ayutraku ing yen to den tinggal sapa annas dibiarkan to den tinggal ayakulu sebab yen to ngucap sapa si annas au biqaulim sebab ucapane annas rupane ucapan amanna iman sapa kita wahum hale utawi annas iku la yuftanuna uraten uji sapa annas apakah mereka menyangka mereka dibiarkan sebab ucapan mereka iman tidak diuji maka iman tidak boleh menjadi pelarian agar dia tidak diuji karena iman pun pasti akan ada ujian. Bismillahirrahmanirrahim. Ayyukhta napa niku yukhta baruna den uji sapa si annas. Napa niku bismillahirrahmanirrahim yukhta banayat bihi haqiqatan. Napa niku bima kelawan barang ya tabayyanu kang dadi pertelo. Ya tabayyanu kang pertelo bihi kelawan ma. Apa sing pertelo apa haqiqatu imanihim. Haqiqate imani annas. Nazala temurun apa ahasiban nasu nazala temurun apa qauluhu ta'ala ahasiban nasu temurun fi jama'atin in dalam nerangaken golongan amanu kang iman sapa jamaah terus fa'adahum nuli ngelarani hum ing jamaah sapa al musyrikuna pira-pira wong kang musyrik walaqad fatanna lan yakti teman-teman wis nguji sapa ingsun alladzina ing wong akeh min qablin kang sangka sadurunge annas fala ya'lamanna Allah mongko yakti napa niku pirsa temen sapa Allahu Allah fala ya'lamanna mongko yakti pirsa temen sapa Allah alladzina ing wong akeh sadaku kang temen sapa si alladzina temen fi imani dalam imani alladzina lo Allah napa boten ngertos kan wis ngertos Allah niku tidak perlu diuji pun ngertos iya diuji agar tampak pada makhluknya Allah bukan tampak pada Allah sudah tahu diuji oleh Allah supaya menjadi pelajaran dari kanan kiri. Al-mu'min mir'atul mu'min. Mulane Allah inggih punika bukan tidak tahu tapi supaya ilma musyahadatin kelawan napa niku kelawan ngawruwi nekseaken utawa nampakaken ilmu musyahadatin kelawan ngawruwi nekseaken wala ya'lamanna lan yakti pirsa sapa temen sapa Allah al-kadzibina pira-pira wong kang goroh fihi ing dalam iman am hasibal ladina ana ta nyono sapa alladzina wong akeh ya'maluna kang padha nglakoni sapa alladzina nglakoni as-sayyiati ing pira-pira amal kang ala asyirka tegese syirik wal ma'asi lan pira-pira maksiat ayyasbiquna ing yen ton disi disi itu ya ninggal karepe napa nison disi sapa si alladzina na ing ingsun maksude disi napa sih ayyafutuna tegese yen to pot sapa si alladzina na ingsun apakah mereka orang-orang yang melakukan kejelekan akan mendahului kami sehingga kami tidak iso nututi atau mereka akan lepas dari kami fala yuntaqamu mongko fala nantaqimu mongko ora nyiksa sapa ingsun minhum sangka si alladzina ya'maluna sayyi'at sa'a ma yahkumun sa'a sa'ala olai
ai bisa tegese saolo-oloi apa ma perkara ai allati tegese perkara yahkumunahu kang ngukumi sapa si alladzina hu ing ma bisa ai saa iku saolo-oloi ma apa barang yahkumuna kang padha ngukumi sapa si alladzina ing ma hukmuhum khabar saa dadi khabar mutadai hukmuhum utawi hukume alladzina hadang kang iki mangkana yarju liqa Allah man tasapane sangko kana iku lamun ana sapa men iku yarju iku arep sapa simen karepe ya khofu tegese wedi sapa simen liqa Allah ing tetemu Allah fa inna ajalallah monggo sak temene napa niku napa bismillahirrahmanirrahim fa inna ajalallah napa bihi laat bismillahirrahmanirrahim la fa inna ajalallah monggo sak temene mongsone to batese terserah mongso bismillahirrahmanirrahim napa ni fa inna ajalallah monggo sak temene napa niku batese Allah ngebatasi to mongsone ketemu nggih binun mongso ketetepane Allah utawa batase Allah bihi kelawan liko maka sesungguhnya masanya bertemu dengan Allah itulah atin iku yakti bakal tumeka nek wis bakal tumeka fal yasta'idda mongko becik persiapan sapa man lahu katuwe liko wa huwa utawi Allah iku asami udat kang midanget li aqwalil ibadi marang pira-pira ucapane kaula al alimu tur kang udanini bi af'alihim kelawan pira-pira penggaweane ibad manjaa napa niku manjahada fa inna ma yujahidu nafsi innallaha la ghaniyyun 'anil alamin wallahu ta'ala bisawab.